wong joget iki digawek-gawekke karo sing ngendang. Dudumik iki gedhang. Ya ampun. Senengane kok cengengesan. Rumangsane kok nyepelekno. Nyepelekno kowe iki. Tenonge dilumahke. Ngomongi dikenane. Nah, tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Nah, iya apa ora? Iya ta, Mas. Ha iya rumangsamu. Kaya kondang-kondango. Kondang-kondango. Kondangmu lho teko ndi? Kondangmu lho teko ndi, Mas? Paling disiarke TV. Iku TV lokal. Disiarke radio. Radio bosok. Aku lho. Disiarke masjid. Ya. Kematian kok disiarke masjid. Cut matamu. Kowe nyeneni sing ngendang disiarke masjid. Ben wedi. Wedi piye siaran masjid wong mati e? Rangga kuwi nek roh wong mati wedi. Eh. Oh iya ta, Mas. Wedi. Rumangsane dosamu karo aku numpuk-numpuk sampai gedene sak udun. Cilik nek sak gunung. Udun ku nate bledos ya sak gunung. Gunung. Pro cengengesan. Roti rasa tape. Sorry ye. Gayamu. Gayamu. Plilak-plilik. Rumangsamu dikira wedi karo kowe. Ha ya, aja mung kowe. Kowe tok RT, lurah, bupati, gubernurmu kon maju. Ora ngono. Sing ning kene iki lho. Aja mung kowe ijen. Keroyokan wong sakmene mbiyane ora-orane aku bakal ora-ora Mas, ora-ora. Guyon-guyon. Iya gogo ganas-ganas, bandem-bandem tenan. Wangine karo cah cilik. Lho lho. Bareng ngono terus ngaku cah cilik. Rumangsane wilujeng dalu. Dalu. Cabar. Sehat nggih? Alhamdulillah. Ya pasti. Ampun, dangi mboten pinakit. Sehat, Pak. Nun, sehat nggih? Alhamdulillah. Garwa putra niki lak nggih sehat sedaya ta? Sehat. Sehat lah nggih. Alhamdulillah pancen sing disuwun nggih menika. Nggih. Aku salaman nggih. Maxwin. Karepe iki ya badan Mas Dede. Badan ya. Mas Sigit Arianto. Dalem kula tebih saking Madiun. Nggih. Ngaturaken sugeng riyadi. Ngaturaken sedaya kalepatan kawula. Nggih sami-sami sak bab kula nggih. Kathah lepatipun kalih panjenengan ing Ari Fitri menika mugi lineburo. Amin. Amin. Semanten niki kula Pak Sigit. Mumpung niki tasih mlebet wonten ing wulan April, kula ngaturaken Sawal. Ya sawale ulang April. Kula nggih ngaturaken minal aidin dan faidin. Mm-hmm. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Okay. Sepinten gedene gadian kula mugi-mugi tasih gedhe. Piye to? Piye to? Minal aidin dan faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Pak, bener apa? Bener. Sepira gedene nggenku mugi-mugi sing gedhe ngene sampean Pak ya. Dudu ngono. Kok sepira gedene nggon? Sik mang contone Mas. Niki ngene-ngene. Cak kurang pengalaman. Mina aidin wal faizin lahir batin. Nah. Candi sepiro gedene keluputanku aku njaluk ngapura. Iya ya tole sikit wong nom akeh salah sing tua sing sabar ya aja geman ngeslot terus. Aku iki nyontoni kowe. Lah sampeyan njaluk sepuro ya tak sepurani. Contoni wingi ngerti ora iki mau nyontoni maksude. Nggih pokoke kosong-kosong Pak nggih. Kosong-kosong. Bal-balan ngopi kok kosong-kosong. Malam yang berbahagia. Berbahagia. Sowan wonten dalemipun Bapak Bambang Siswa Budaya. Siswanto. Siswanto Siswa Budaya. Ketoprak. Siswanto kali Ibu Kiranti. Ranti. Bu Ranti tok. Bu Kiranti iki sing iki lho wong wedok. Ha. Bu Ranti Pak Gih. Nggih. Ajatipun Pasakuran. Pasakeng putra Dik Muhammad Faiza Abimanyu dalah Muhammad Aksa Bimantara. Wah, kula nek mboten dangu mboten panggih kalih Pak Bambang Siswanto. Lah piye ta? Nembe ngertos nek dalu niki wayanganipun teng daleme Pak Bambang Siswanto. Pengusaha sukses PT ini ku teng pundi-pundi Pak. Alhamdulillah. Hale kula niku pun kaya dulur kanca plek-plek. Kenal tenan, tenan biyen sak durung sukses. Ha? Pak Bambang karo aku ben-bengi ning pasar Legi, pasar sapi. Wira tau mulai Mas. Sumpah Mas. Nyapor ngono. Anu Pak, teng mriko dolan latu-latu. Nek omongi sing becik ora. Daleme Pak Bambang. Wah, hebat. Jan hebat, kowe ngerti? Dalem ngarep apa Mas? Sing jenenge jajan. Kuwi tumpuk, tumpuk, tumpuk. Iya, jajan si Soryoyo Mas Wakeh jadi besar. Soryoyo piye panjenengan kagungan kersa iki? Oh iya, kagungan. Dalem tengah jenenge mie gobis rokok. Rokok.
unjuan-unjuan tumpuk. Kuwi ndi, Mas? Dalam tengah. Lah kira ngerti kamar mandine? Nyapa? Gombal kumban kuwi tumpuk. Kurang ajar. Urung sempat laundry. Kowe iki aja kurang ajar. Ndongake napa dateng sing ditakke? Mas sinten, Pak? Muhammad Faiza. Mas Bima kali Mas Abimanyu. Paling gampang ngono Mas Abimanyu kali Mas Bima. Mas Bima kali Mas Abimanyu mugi-mugi taruna ngungkuli bapa. Dados lahir keri kudu luwih apik, kudu luwih becik. Kudangane tiyang sepuh kados mekaten menika. Nggih, kula ki ngaturaken dumateng Dik Bima kali Dik Abimanyu. Anggene pun sampun ngawontenaken adicara tokli menika insyaallah. Alon. Nek omong sing apik to, Bi. Iki disiarke live streaming si Gen Channel. Nggih. Kuwi wis eneng kelo. Kitan Rejan Hernowo Supit. Lho, sunat. Kemo apa? Tokli. Tokli lho apa? Nek njenengku acara sunatan jenenge tokli, Mas. Lah kok tokli iki apa? Tokli kuwi artine diketok sak mili. Oh. Lah kok ben secara wis akil balik diketok sak mili ben secara iku regetane ben ilang ben iso akil balik. Lah kok mung sak mili kok ora sak meter. Lho diketok sak meter gedine sak piro lho. Wah gawe rembukan ki mbok yo sing penak. Insyaallah dadi laring kang soleh miguna tumrap nusa bangsa lan agama sageta mendem jero mikul dhuwur asmanipun tiyang sepuh. Mangan krupuk ning pinggir sumur warga tunahan pucuk mugi panjang umur Allahumma amin. Nggawa piring ditaleni kawat warga keling mugi pinaringan sehat Allahumma amin. Golek Brambang ning daleme Pak Jumadi, Pak Bambang mugi murah rezeki Allahumma amin. Nah, aku parikan, parikan. Tuku gedang. Podo dhuwit. Parikan, Mas. Tuku gedang kok gedhi-gedhi. Pak Bambang, ayo ning pasar Legi. Astagfirullahaladzim. Jupuk sarung. Kok jane pasar Legi ae to, jupuk sarung. Wes jupuk sarung sing apik ngono kuwi. Pak Bambang, mboten kecepen ngaturaken minal aidil faidin, Pak nggih. Mas Sigit Arianto. Dalem. Kula sowan wonten Jepara mriki kaya rasane niku ngriki lak nggih anu to, tempat yang bersejarah. Iya. Napa mleh Tengkeling? Ratu Kalinyamat Jepara. Raden Ajeng Kartini Jepara. Lho, hebate kados mekaten menika. Tengkeling niku Ratu Sima. Ratu Sima Kerajaan Kalingga. Ha. Oh, Keling niku mriki. Lah nggih. Lak menika saged nedahaken dados para putri menika aja dianggap sebelah mata. Tokoh-tokoh putri, tokoh-tokoh bergerakan lahir dari bumi Jepara. Nggih. Mugi-mugi tahun kedepannya banyak seperti R.A. Kartini, R.A. Kartini tumbuh di Keling sini. Amin. Nah, hebat. Tur ngeten lho Mas Sigit. Piye-piye? Kados mliginipun Raden Ajeng Kartini menika nggih. Menika piyayi pahlawan tur to menika anu ngangkat derajatipun wanita, emansipasi wanita. Betul. Berkat jasa Ibu Kartini, emansipasi wanita ora ono bedane karo sing kakung. Leres. Dados ngaten, aja nganggep remeh wong wedok kuwi luwih abot saka wong lanang. Kowe nek ngerti wong lanang-lanang kene ditawapuk lambemu kapok kowe. Wong wedok iku derajate tetep sak ngisore wong lanang. Ora iso. Alah, ilmumu kemare ora syariah. Waduh, iki. Kaya bang. Kuwi lho sing bermutu lho. Iki lho, wong wedok isuk ya ta? Isuk kae wis masak. Masake wong sak omah, nggodahar wong sak omah, olah-olah rembuke ya ta. Terus umbah-umbah. Umbah-umbah. Nenggen isah-isah sore ngopeni anake. Sore ngopeni anake. Ribet. Jam 12 bengi mlumah karo uah-uah. Wong wedok ta ngene iki? Sing derajate dhuwur wong lanang. Ngene lho, Mas. Iki lho. Masake mau ya, masak. Ngono ki kasinen wong lanang maido. Kepedesen wong lanang maido. Masak ning pawon nek enek bledose kompor sing mati wong wedok sik. Ya beneran tanggung jawabe abot. Lah beneran mati ya ora bineh wong lanang iki kuwasa. Malah lumayan untuk beras akeh.
derajatnya dhuwur wong lanang. Ora iso. Kok iso dhuwur wong lanang? Lah nggih to wong lanang niku mergawe isuk direwangi ora mulih bengi direwangi ora mulih monggelo dhuwit ge anak karo bojo. Mane wong wedok kok jowane-wane karo lanang. Pak Bambang isek sine. Kula monggon gawean saiki kowe arep muni perkara nyambut gawe. Kowe arep nyambut gawe sandangamu, nggih to. Nek reget sing ngumbah ya wong wedok. Sing nyetrika ya wong wedok. Rene wong wedok piye kowe? Laundry lho. Oh iya. Apa gunane di duit? Cah mampu kok. Maksudte keharmonisan ku mau lho. Nyapa kok harmonis bareng lho. Nek kuwi perkara umbah-umbah. Perkara umbah-umbah urung. Apa? Iya ta. Kowe iki lho, kowe iki bocah. Kowe iki dilairne saka rahime wong wedok. Heeh. Lah nyapa? Lah kowe iki lho. Lah kok nyepelekke wong wedok? Lah nyapa? Peh wong wedok nglairke terus wong lanang bingung. Wong lanang entuk bingung tapi aku ora, Mas. Sik, Mas. Wong wedok kuwi ya direwangi ngandhut 9 sasi 10 desa. Dina. Lah ya ning desa kono. 9 sasi 10 dina. Kurang-kurang bejane sik kuwi engko sing iso gondol nyawa, iso mati anake, mati ibune, direwangi ngono kae jenenge perang cakil. Perang sabil. Lah ya. Perang sabil. Lah wong lanang. Lah nek wong lanang nyapa? Abote ning ndi? Sunat. Alah, rumangsamu apa rabot iki? Sunat kok iso abot iki sebabe piye? Abot Pak, sunat iku direwangi kudu ngati-ngati anggere sampe bleset sithik entek. Wah. Ora cilok kok wong wedok. Sunat iki sekali hidup pisan tok. Direwangi perang niku ibaratnya kaya perang Guntorayana. Tekan Guntorayana. Iki perange sapa? Janaka kalih Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Niwata kawaca. Ya iso. Niku. Heeh. Lah wong wedok kodrate jere babar ning lairke antep. Pas wae lairan niku sak anane donga disebut astagfirullahalazim. La ilaha illallah subhanallah wa kapok pake aku mau meteng neh bareng anake umur 6 wulan. Meteng neh. Ngono kok omong kapok. Heh. Lah itu kewajiban. Ya kemaya. Masak, macak, manak ku kewajiban. Tur meneh be. Nyapa? Lho, iki lho, nama-nama sing kaya tak aturke ngarep mau. Pahlawan wanita. Jalan Raden Ajeng Kartini. Raden apa Jalan Racut Mutia. Lho. Terus Jalan Cut Nyakdin. Wedok. Wedok kabeh. Wedok kabeh. Akeh dalane wong wedok, tapi nek macet tetep liwat dalane wong lanang. Lho, kok iso? Jalan tol. Kuwi jalane apa? Wong lanang. Jalan tol sing duwe wong lanang, wong wedok ora duwe. Eh. Eneng jalan tol. Kuwi mancepe ning apa? Ning lemah. Lemah ki tembunge apa? Bumi. Nah. Bumi iki wong wedok. Bumi gene Pak Mi. Iya ya. Kok ya iso ya? Aku mbuh, Mas. Ayo, bumi. Kowe menjatuhkan harga dirine wong lanang. Tur meneh, bumi kuwi mau duwe hasil bumi sing hebat jenenge minyak bumi. Lha terus nyapa? Lha kok mau? Sugih wong wedok kuwi. Bumi ana minyak bumine. Isone metu diapakne? Dibur. Bur iku sing duwe wong lanang. Pikir kowe. Pikir bener, Be. Kulo ngewangi Pak wong lanang niku tapi apikno iki. Wong lanang lele padakne wong wedok. Wedok-wedok niki to. Lah saiki contone wong wedok kon munggah wae kon gawe. Sinten? Lah iki iki kudu go eksperimen. Ayo, ni, ajur iki. Ha iki, iki bolane Pak Bak iki. Ndi, sinten? Sinten sepeti, Pak? Mbak Eni Wulandari. Mbak Eni. Coba do nelongso. Nelongso urip pancen angel. Niki sampean mau direndahke cak TB. Direndahke. Heeh. Wis tak ewang-ewangi lho Mbak Eni. Wong wedok ya dapane. Wong wedok kuwi gaweane abot ya iya ta? Abot. Agaweane abot tenan. Wong lanang ora ana wedok sing masake sapa? Nek luwe terus piye? Ning restoran. Restoran warung isake sing buka, Pak. Oh iya. Wong wedok nek ora ana wong lanang, apa ndek dhuwit? Lho, LC purel kene ora ana wong lanang, ora payu.
Aku golek dhewe no. Eh, iki wong wedok iki abot. Abot apa, Mbak? Ya abot. Wong nyangga gunung e loro lho. Ora. Wong wedok ora sambat aku. Wong wedok nyangga gunung. Gowo gunung loro ora sambat. Ora sambat. Kuwe nggo manuk kon. Hei. Gue wondok nih mainan pamer, gue pamer wong wedok rumangsa kuat wong wedok gue gunung loro raka boten wong lanang gue ndok loro kan ngewangi manuk tetep kuat wong lanang ya kok bisa? Aku wong lanang diberi gunung loro kurak loro malah kenaan wah iya malah enak kan ya bener dalangnya kita yuk seneng menek ketiban gunung balane TB. Mbak ini. Ya, sopan wonten dalipun Pak Bambang Suswanto. Nggih. Dirawuhi Pak Dikari menika juragane Terop Jeporo Pak Dikari iki mewayangan tanggal 8 sok ben ngono. Iki kanca-kanca CFC padha hadir. Mas Mintono. Iya. Nggih, Mas Mintono wau. Mas Mintono rawuh Mas Kantos Jopranoto hadir komplit nggih. Sing live streaming nggih kathah. Nggih, nggih, nggih. Mau Pak Pak Putra nggih kirim salam. Putra sapa? Putra Medi. Urung lunas e, Dik. Heeh. Tanggal 8 menjang teng daleme Pak Kari. Pak Kari. Nggih. Oh, tapi mancal kok nggih iki. Mancal. Lah nggih dina melu mboten apa-apa. Dijak kok emoh. Aku gak dijak kok melu mboten apa-apa berarti nek ora melu ora apa-apa. Pak sing penting nusul. Pak Sigit ning ndi pokoke nusul. Nusul nek ora ana keterangane. Ora prongos. Ya wis salam. Nusul ora ana keterangane. Rumangsamu nggo ambulan bareng ra dipikir. Mobil ambulan kowe. Wis ambulan. Matur nuwun Mas Eko Saputra bareng hadir nggih nonton saka pojokan. Mbak ini nembang, Mbak. Nggih. Kamane. Ya. Nembang. Ayo iki cara oh, pamundutan oke banget iki mau. Kata Pak. Wah, kathah. Nggih, sugeng dalu. Kula bolo dewe community. Ngaturaken sugeng riyadin, maaf lahir batin, selamat hari raya satu Syawal 1445 Hijriah. Nun lagun. Oh nggih. Menika wonten Roro Jonggrang lali janjine. Wah, tali tresna rondo kempling taman juruk. Saking kula bolo dhewe kene wah akeh meneh. Akeh Mas TB. Piye nek akeh ngene iki piye? Genepi 10 bentuk gelas. Tak kira mbok nyetel kaset. Mbak. Mboten kak ya. Nggih, dalu nggih. Nggih. Lho kok mau dalu tok ngono piye ta? Lho nyapa lho. Badan. Oh iya. Nalajin, Pak. Iya. Sepulane sing akeh, Pak ya. Nggih. Kosong-kosong nggih. Kok kosong-kosong iki apa? Iya nggih. Akeh keleputanku, Mbak. Sampeyan wis tak paringi pangapura. Nggih. Iki sing salah iki sapa? Jaluk ngapura kok malah tak paringi pangapura. Wonten pamundutan ugi saking penjenggu Bapak Seswanto lan Mbah Kakung caping Gunung Jenggleng. Yes, jos. Nggih. Di Jenggleng piyai kalih nggih, Mbak Eni, Mbak Eni nggih. Lho, Mbak. Musuk kira-kira orang ngatasi tak goleke kanca nggo. Wis. Ya. Kuat ngadeni wong loro. Wong loro piye? Lho, ora kuat piye to, Pak? Kowe cah terlatih lho iki lho. Setan, kowe muni terlatih maksudku piye? Kayak anjing pelacak kowe. Ora ngono lho, kowe biasane lho sampean iki lho telam sapa iki lho. Dagelan no tangane ora genep ngono kok iso. Eh, dak rene. Kok dagelan tangane ora genep piye? Toh, piro alat? Diem. Aku genep. Drijiku toh? Heeh. Ora tangane, drijine. Ya drijine. Genep lho. Nah, tak etung ya. 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 genep mana? 10 piye genep lho itu mbak citek loro telu papat lima enam pitu kok catat sama mbak cat dijimok pitu pak cah ciri udah gilan catat ujah dijine pitu rambutnya botak wah bucange dalam sumpah aku gawa koma 10 mosok tak hitung ya Allah. 10 lho, Mbak. Ya ampun. 10 jempol kabeh. Hitung, Mbak. 10 piye? Hitung, Mbak. Hitung. Citek loro telu papat lima enam pitu. Ya ampun, drijine pitu pantes ra tau gawe ali. Pitu jempol kabeh. Iki kok jempol kabeh. Ya Allah. Aku gak mau kalahin kendep lho. Ciro lupa mo nempitu walu songo puluh
Allah nuwak tuwapo. Pitu pitu. Ndang ne. Pitu ya. Dicitung nembang. Citek. Hop. Kok dihop? Lah sak tekan ilang telu lho Mas Drijiko. Walah. Iki iki sinden pengkhianat. Drijiko tak itunge Pak Bak. Eh, jiro lupat monem tuwolu songo sepuluh sebelas lho. Kok sebelas? Masa ta? Jiro lupat monem tuwolu songo sepuluh. Sebelas. Tambah siji kan. Sik toh. Kok ngajal Mbak ini itunge Pak. Oh kanggo aduh ngono lho. Aduh. Kanggo aduh ngono sik lho Mas. Ya ampun kaget. Boten sing keluwang siji niku kula pitekane, Pak. Eh aja. Mongko ki Mbak Eni ki mau tak pitek ben gila gilu. Ya caping gunung di sebelah. Caping gunung. Sing jengleng sinten rumiyin menika? Aki. Aku. Pak Yogi Bagong. Nggih. Jalan Perintis Kemerdekaan Madiun. Nggih. Wis, Sutresna Budaya ten mriki jan elok tenan. Luar biasa. Sonten wau kingku anak sing mirsani ora bareng jenengan lembe talu penonton sok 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 nyedak Pak nggih Pak kira maling nggih buktine oke tenan kok niki wah ngriko parkiran kebak kebak ngriko mobil masalah pecah motor Pak parkiran kok wadah mriko saben bengi ya bengi ya iya malah jegok diloske lho deh Mbak diloske ae wong poso malah poso kok dindin masalah kok sing nek digobel-belan poso kok kene kene nggo HP bareng eh dudu HP apa puno puno nganggo kuning kun sarane kudu dieling-eling ya saben bengi kendang tenan asik ko Udara. Udara. Udara iki nek gagah gedhe dhuwur. Dene iki. Gedhe ndek. Ngono kok mbayang ngrumangsani. Nyapa? Nek mbakeni ndek, awakmu ndek, nek mumbul ku sing dhuwur. Ben ora diarani Teletubbies. Teletubbies matamu. Wis dhuwur iki mau. Jenglenganmu iki kurang syariah. Ngekel syariah. Contone be. Ono jenglengan syariah. Mandura. Mundura. Mandura. Durwati aku. Yen. Yen mamajan. Masih getarian toh? Dalam pancen sedoyo menika kedah dipun tata. Tata supaya kompak. Nah, ben guyub ben apik sembarang kudu ditata. Nggih, leres. Menapa kemawon arep wayangan? Eh, tanganmu nyapa? Mas nyuwun sewu. Apa? Niki kersane jenglenge bar. Oh, dereng bar yo. Iki dereng ning nembe tancep. Astagfirullahaladzim kleru Pak Sigit, ya ampun. Madep rono nang bali. Nah. Wop, mumbul. Aduh, astagfirullahaladzim. Kok gak penang, ngerti pora? Longkrek lu wae, ngerti pora? Ye, ora penak ngono kok. Ora penak kok ngleleng. Mas, woi, Ri. Kayak iki ngono. Piye? Ngene lho, tak contoni dadelan. Dirita-dirita. Wop. Ya. Hah. Eh, kayak gitu. Urang. Latihan. Latihan, latihan. Moro-moro kok pencolot ki lho. Udul karo tuyul kan. Kembang. Telepon sampean.
Kembang wai apa pemanasan gunung iki dewe jegleng apa tinju iki Mas jegleku tulung dandeng dan tak ora kok gledek ngerti kalau tembangnya ngono jolali lu sing ora ora nganggo kuwi dul perlali tulung dandeng dan tak jelek jolali lu oh ya wong meng ngono kok gunung kok malah buuyui lah orang ngolo mas tulin dandeng duk datak jelek malah tungcrut malahan piye jolali lo ngono ya jelek ora rasudi ora patek nang jenenge gunung ya gunung kaya Durmogati lene ngono. Durmogati karo Magicom. Iya. Polae. Pengen po ora? La. Pengen ora? Ngapa? Ela. Aku sesuk tuku dhewe. Kok pengen kiblah. Kene. Ayo, pacitan. Sido apa ora? Ayo. Pacitan aku kok wedi suwe-suwe karo andike. Alah, aku dhewe yo gila apa meneh. Pacitan Zalwi. Niki kang badhe salat Id jamaah pun dipelurusaken nggih. Kok malah gundul. Kok kabeh dijak salaman. Agamamu Kristen. Kok takbiran iki ngopo? Kristen ana takbiran. Sopo sing agamane Kristen? Lho sing ngendang lho. Niki agamane Jawa lho iki. Jawa. Takone apa Jawa pokoke. Tekan takbiran. Terus ke Mbak ini? Iya Mbak. Allah. Ustuh. Panas udara. Janjine piye pas? Janjine gapiye? Jangan sok kasar. Ora kok penak man dang pengen rasa apa nak joget sih mesti bareng Mas Dredi janjine tapi jangan so dang gunjrek ya Mas ya dan wes toh ora iso. Halah. Atos kabeh. Halah. Bareng Bu Yuyun kok yo penak. Apa kowe nyapa kok akhir-akhir nyapa? Mas TB. Dewi Kunti lho. Mas TB. Sapa? Dewi Kunti. Kok iso Dewi Kunti? Mas TB. Dewi duduk Dewi Kunti. Sampeyan niku nek jenggleng
Mbok omong dhisik aku tak siap no lho. Ngapunten, sing nom ramu ni ono pemene jenengan. Heh. Ramu ni sing nom-nom e. Sing nom-nom e ramu ono pemene jenengan jelas mboten mung. Warino e. Ramu ni lah. Cocok. Ya iki cocok. Sumpah gere mbok. Kamu nih. Tak busui wis arep. Terus tak ngene lho. Pokoke bongkek ya. Tak bongkek to dadak limpe barang lho. Lah kok anake nglilir. Wis ra sida muni. Apa tekan anake nglilir barang lho. Jenggleng. Panas udan. Panas udan aling-aling. Caping gunung. Pengen bora. Alah, wis ra bojoku kowe. Gila, beb. Wah, beb. Buyuyut di ndang. Anu, beb. Kok beb ya, Pak? Beb. Sayang. Beb. Ngono, Mas. Dalam. Apa penak to kok? Beb. Sate mang iki piye? Penak. Pon nggih, turu-turu ben gak kesel istirahatne nggih. Mangke malih nggih. Cocok istirahatmu, Bu. Oh, tak bianteng apa. Paling ora dikeroki sih. Dikerok isi. Oh, dikerok isi. Ya ampun. Kok metu nomere? Kodok apa ya? Ini yang ngono dalang ini. Karo wong tuwa barang kok ya. Ya ampun sepuh bro. Ora nek muni. Ora iso. Ora. Nadian. Lah ora aja. Arek ngelimpe kowe. Arek ngelimpe kok setuman. Sabar ya, Bu ya. Setuman. Pergi dong, bubuk. Bubuk. Wes. Sikile, emang gur. Alon, weh. Adalah. Metu aslinya, pora. Ngono kok gawe legging. Buyur nih, masa gawe legging? Legging karo gawe hotspot. Hotspot ke apa? Iya, apa? Kasporot. Tank top. Hotspot. Wong lagi. Ayo, kawin. Mbak. Mimi sik. Nadian. Nadian. Waten sarata. Rasuling komandang swara. Jenak lali kekulane. Rija. Heeh. Nglilir neh. Bobo. Oh, TB tak dianting tenan. Ya. Caping Gunung Karya Mbah Gesang digarap cara tayub. Cara bluro. Heeh. Ya, jogete wong loro. Mergo nek Jepara iki beda tayupe iki. Sing endang urung iso nek cara Jepara. Saged niku Jepara. Cara bluro cara Mbah. Ya mirip-mirip lah. Mirip-mirip ora rasa semelang to Riri. Menyesuaikan. Wes. Pengendang B wis menyesuaikan. Loh, kok pengendang B piye ta? Bari. Oh, ya wes. Kaget aku. Caping gunung buka saking bonang. Ah men kaya tayupan tenan bukane bonang. Mangga, Cak. Oh.
dangdut kene. Gone bodo. Dari saking Mbak Nur, terima kasih. Saking Gunung Horeg.